mbok aku njaluk tika winke karo sapa tali karo sela babone wae tung tak tung tung simbok wetengku luwe ana gedang aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba tekrakno aduh simbok penting kawinan ati iki wis ora tahan aduh simbok ora bisa turu awan pengen datang ora gampang wong bojoan nek masalah watu iya toh mbak lah aku ki ning pakel tumpukane watu ora mergo kok tak pakani watu lho mbak asline ya wis njok duwe nek no ya engko sik mbak ning tak pakani asile watu mbak asile watu niku napa watune didol oh tidak heeh yen mangkono mbak aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahi iya kale nganti mboke muga bae iso kalaksana jaga simbok wetengku luwe ana gedang aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba tekakno
simbok penting kawinan aku iki wis ora tahan aku simbok ora bisa turun awak pengen kau ora gampang wong kebetulan bisa golek sik sithik ana asile watu mbokku mau njaluk duit ya oleh ngono ya tak kene wong asil ya iki mbok asile watu ngono gur sithik yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikah Mas Slamet Bapak Sarno kon ngadeg dhisik ora kudu dono arta ning ya kudu dono swara leres ora cukup donga ning ya kudu dikeki modal apa-apa matur nuwun nggih ngatur kegunging panuwun